Acara selanjutnya sambutan pimpinan cabang Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Kendal yang akan disampaikan yang saya hormati Ibu Hajah Niken Larasati Sarjana Ekonomi. Kepadanya dihaturkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wa mursalin wa ala alihi wa ashabi ajmain. Amma ba'd. Engkang kawula hormati para alim, para sesepuh, para kiai wonten wilayah desa Kumpul Rejo, Kecamatan Patebon. Engkang kawula hormati jajaran pengurus Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Patebon beserta seluruh badan otonom. Juga yang saya hormati segenap poro ibu nyai, wabil khusus ibu nyai Hajah Khotijah Suudi Al-Hafidhoh selaku ketua YKM utawi Yayasan Kesejahteraan Muslimat Nahdlatul Ulama Kabupaten Kendal beserta seluruh jajaran pengurus. Ugi ingkang kula hormati Ibu Nyai Nur Hasanah, Ibu Nyai Ulia, Ibu Nyai Siti Rozana, Ibu Nyai Nur Aini. Niki kula nek ningali Ibu Nyai Nur Aini niku niki vokalis rebana Nasidaria paling legend nggih Bu nggih. Ngantos sepuh ngeten niku ayune sik awet nggih. Kula dongake ben mengke nek tuwa ayune tetep kados Bu Nur Aini nggih. Masyaallah kula nek ningali Bu Aini niku kelihatan biyen berarti zaman nome niku ayu banget nggih Bu. Sepuhe mawon kados ngoten nggih napa mboten? Berarti riyen zaman nome niku ayu dan corone dadi idola. Vokalis Nasidaria, tepuk tangan Bu Nur Aini nggih. Oke ingkang kula hormati sedaya para ibu nyai ingkang rawuh mriki mboten saged kawula sebataken sunggal-sunggalipun. Juga yang saya hormati wabil khusus Ibu Nyai Ina. Kula biasanipun aturine Bu Nyai Ina saking Gemuh nggih. Saking Gebang, Kecamatan Gemuh. Ingkang kita tenggo-tenggo mau doa hasanah saha barokah doanipun. Ugi ingkang kawula hormati jajaran pengurus pimpinan anak cabang Muslimat NU Kecamatan Patebon, Ibu Hajah Komaria beserta seluruh pengurus dan juga dari seluruh kecamatan yang hadir. Ugi ingkang kawula hormati wabil khusus Sohibul Bait Ibu Rohmah. Niki nggih. Ibu Rohmah. Kita dongaaken sareng-sareng Ibu. Ibu Rohmah mugi-mugi terus pinaringan sehat, panjang umur, insyaallah rezekine tambah kathah, turah-turah berkah barokah. Amin Allahumma amin. Ugi ingkang kawula hormati sinten malih nggih. Oh nggih, jajaran pemerintahan desa Kumpul Rejo, Bapak Kepala Desa. Nggih. Matur nuwun Bapak rawuhipun beserta seluruh perangkat dan tokoh masyarakat, juga jajaran pimpinan ranting Nahdlatul Ulama beserta seluruh badan otonom, dan juga yang saya cintai dan selalu saya banggakan seluruh jamaah pengawasan selapanan YKMNU Kabupaten Kendal. Tepuk tangan untuk panjenengan semua. Alhamdulillah dinten menika tasih saged sareng-sareng rawuh wonten Kumpul Rejo menghadiri kegiatan pengajian selapanan YKM. Senajan to cuaca mungkin kirang bersahabat,
Kondisi hujan wau panitia ngendika, Bu, wingi langsung disiram pirang dam ngeten saking-sakinge. Niki lah ajeng ngrawuhke ibu-ibu anggota YKM nggih. Insyaallah mboten ngirangi semangat kita sedaya anggenipun sareng-sareng badhe rawuh selapanan YKM. Mugi-mugi kegiatan niki nambahi manfaat, nambahi semangat, lan terpenting semangat anggenipun ngibadah. Amin Allahumma amin. Sholawat salam kita aturaken dumateng junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah warga jamaah YKM sedaya nginjang pikantuk syafaatipun. Amin Allahumma. Bapak Ibu yang saya cintai dan selalu saya banggakan, yang pertama menyampaikan salam dari Bapak Wakil Bupati, Bapak Beni Karnadi. Nyuwun ngapunten, mboten saged hadir hari ini karena bersamaan dengan kegiatan lain di Kecamatan Sukorejo. Nggih, insyaallah sanes wedal utawi selapan ingkang badhe dumugi, mugi-mugi sareng-sareng malih saged rawuh wonten pengajian YKM. Nyuwun pandonganipun, mugi-mugi Pak Beni Karnadi paringi sehat, paringi panjang umur, dapat melaksanakan tugas pemerintahan di Kabupaten Kendal dan juga bisa memberikan kemanfaatan untuk masyarakat Kabupaten Kendal. Hari ini saya merasa bangga, luar biasa sekali semangatipun ibu-ibu muslimat NU jamaah YKM. Hari ini semua hadir memenuhi sing teng lebet masjid nggih kebak nggih. Masya Allah, niki menandakan semangatipun saking remenipun. Rawuh mriki disangoni napa sangu dewe-dewe? Sangu dewe-dewe. Jajane dijajake napa jajan dewe-dewe? Donature sangune dewe napa nyuwun bapake? Sing kangge donatur sangune dewe, duwite dewe napa nyuwun bapake? Nyuwun bapake tambahi meleh, tak warai nggih. Mangke nek pun duwe dhewe tambahi nyuwun bapake. Ngoten nggih, dadine iso jajan, ngoten nggih. Iso mangkat ongkos bis, iso donatur. Ngoten nggih. Nah, alhamdulillah niki menandakan ibu-ibu saking ikhlasipun. Mboten enten kapoke pendak selapan pisan. Jenengan enten sing ngengken napa karepe dhewe? Masya Allah, tepuk tangan untuk ibu-ibu muslimat. Mugi-mugi muncul rasa karepe dhewe niku, mugi-mugi niki dados ganjaran sing boten saged dipun etang, Bu. Ganjarane ibaratnya kados jumlah rambut sing teng rambute panjenengan sedaya. Rambute tasih enten apa mboten? Tasih? Oh, alhamdulillah. Berarti nek rambute tasih kathah, ganjarane diitung padha rambute luwih kathah. Nek sing mboten duwe rambut? Oh, rambut liyane jare. Nggih, rambut tetap diitung, mugi-mugi Gusti Allah ganjar kanthi nikmatipun ganjaranipun. Ibu-ibu pun tindak teng mriki, rawuh mriki, sangu dhewe, jajan dhewe, donatur duwite dhewe, sedayane teke dhewe kabeh. Mugi-mugi ning gone dhewe-dhewe dibalekke sing luwih kathah, dibalekke sing berlipat-lipat ingkang boten saged dipun itung kaya jumlahe rambut sing teng ya Mbak. Leres nggih Bu? Amin Allahumma amin. Kula matur nuwun sanget dumateng ibu-ibu sedaya anggenipun terus derek pengawasan YKM, mboten namung derek tapi juga donatur. Insyaallah mugi-mugi sedaya ibu-ibu istiqomah. Nggih, kula matur nuwun niki saged sareng-sareng ngrumat lare yatim lan ugi duafa wonten Kabupaten Kendal. Kita harus bangga, mboten wonten jamaah pengawasan sanesipun sing saged ngrumat anak yatim utawi duafa se-Kabupaten Kendal, bahkan hampir di semua desa wonten. Betul? Betul napa mboten? Niki nek mboten ibu-ibu muslimat wonten pengawasan YKM mboten saged pun dicek tenggene jamaah napa mawon. Paling enten ya mung sak desa, tapi ini hampir di semua desa, bahkan hampir di semua ranting muslimat sedaya ditasarupi saking arto ibu-ibu donatur pendak selapan. Tepuk tangan untuk panjenengan semua. Niki saking cintane nggih ngaji, tapi kalih saking cintane kepada anak yatim dan duafa.
Bu Khotijah selaku ketua YKM yang mengelola pun berpuluhan tahun, anggenipun ngreka Bu. Supados sedaya duafa sing wonten desane panjenengan sedaya saged dipun tasarufi. Nggih, niki matur nuwun sanget dumateng Bu Khotijah beserta seluruh pengurus YKM. Mugi-mugi sedaya ikhtiaripun pengurus YKM niki mugi-mugi nambahi berkah paringi sehat panjang umur terus saged membersamai jamaah YKM. Nggih, jenengan mboten kapok to, Bu? Mboten kapok donatur terus? Selama donatur terus niki pun pinten tahun duitnya tambah kathah napa sekedhik? Amin Allahumma amin. Atas nama pimpinan cabang Muslimat NU kula matur nuwun sanget dumateng ibu-ibu sedaya anggenipun sareng-sareng kula direwangi ngrumat yatim kalian duafa ingkang wonten Kabupaten Kendal. Mugi-mugi dados amal kesaenan, dados amalipun panjenengan, amal kesalehanipun panjenengan sedaya insyaallah mangke pikantuk rezeki tambah kathah. Nggih, matur nuwun. Kula kinten cekap sematen saking kawula, monggo sugeng pinaraan. Derek sarang-sarang pengawasan, mugi-mugi mangke derek pengawasan tambah ilmu, tambah manfaat, tambah sehat. Amin Allahumma amin. Saderenge kula tutup monggo kita yel-yel dulu. Siapa kita? Muslimat NU. Muslimat NU kita. Kabupaten Kendal yes. Ben boten ngantuk napa mboten? Nah, oke, hebat. Monggo semangat yuk. Astanipun Bu, sing tengen, sing mantep. Nek sing lemes berarti dereng sarapan, apa sangune kurang. Nggih. Ya nek sing lemes berarti napa dereng sarapan ngantuk sangune kurang, tambah lemes niki nggih. Ben mboten ketok ayo semangat. Ben sesuk sangune tambah kathah. Siapa kita? Muslimat NU Kabupaten Kendal. Tepuk tangan untuk Ibu-ibu YKM RU. Terima kasih, kurang lebihnya mohon maaf. Buah duku, buah semangka. Moh kirang kompak. Buah duku, buah semangka. I love you semuanya. Terima kasih. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.